Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lirito ilahi ta'ala ulisafang dirusilah ngala hadinah al-fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awalin wa akhirin wa salim wa radhiyallahu ta'ala kulli sahabati sayyidil rasulil ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuafi ni'mahu wa yukamma jitahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li ajim sultanik. Allahumma jam'a wa baraka jama'a min kulli bi khair wa faqahu bi kulli khatin. Allahumma ali baini baina hadzal ngarsani kama anabna baina kama nabiyata wa ummi hawa baina huma yamtin kama Nabi Nabi Yusuf wa Siti Zulaika kama anakna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Siti Khadijah kadzbro. Allahumma tawil ngubron wa ngurna pengan wa bariklah masyakina Rabbana hab lana wazwajina wa dzurratika ayun wa jangana lil mutakmama Rabbana tina fitna hasanah wa bina akhirna hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati masyibun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dawuhipun Gusti Allah, ud'uni astajib lakun. Nenuwun donga marang Allah Ta'ala, insyaallah dipun kabulaken pangajap. Mugi Allah nginabulaken menawi ing dados doa kula lan panjenengan sami maharani mliginipun sirat mojo pinatemanten sumrabaipun dumateng kula lan panjenengan sami. Salajengipun dumateng kadang kula pramuladi sinoman monggo banyumili nggih kepareng caos sugata dumateng Sanghyang Para tamu dengan pramila nyarengi pasrah panggulawendrah utawi mewakili saking warga pisan mereka ingkang kalau sebat asmanipun dimohon foto kalian temanten sekalian saking keluarga temanten putri sepisan biyan pun Bapak Insinyur Eko Nur Cahyo sekeluarga dari Malang, Bapak Dr. Andes Agus Prastio juga dari Malang, Bapak Priyo Widakto ST Ponorogo, Bapak Danang Henry Prastio ST Malang, konco-konco dari Unmuh Ponorogo, konco-konco CV Multindo Mandiri Perkasa, Mas Bakri sekalian, Mas Ridwan sekalian. Nggih, monggo mereka kapundhut kabaripun langsung kemawon nggih kangge mempersingkat waktu nggih, mangke acara selesai, foto juga sudah selesai. Selajengipun ngancangaken adicara selajengipun tadi nggih adicara pasrah panggulawendrah mewakili kadang pisan warga agung Bapak Edi Susanto SPD ingkang nyalirani utawi ingkang mewakili semoga kanthi singkat padat jelas sasana pandayawara kawlataraken tinon sakemandrawa kadya tedhaing satriya metaraman. Ingkang mewakili desa monggo panjenengan Bapak Parlan monggo kawaturaken Bapak Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketingalipun sampun nyepeng bakso mboten jawab nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innallaha witrun wa yuhibbul witron. Gusti Allah niku ganjil remen dumateng perkawis ingkang ganjil. Mila salam kula kula jangkepi kaping 3 ngaten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lana hadanallah.
Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna muhammadan abdu rasuluh. Qala rabbi israh li sadari wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli la haula wa la quwwata illa billahil 'alim. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala al-malik rahimakumullah wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi bid-daraini amin ya rabbal alamin. Al-mukarram wal muhtaram wal alim, para ulama, para yai, ibu nyai ingkang tansah dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Para sesepuh hati sepuh ingkang dahat kinurmatan, wabil khusus sahibul bait, Bapak sinten iki, Bapak Juri Santoso beserta Ibu ingkang tansah kula hormati, lan sedaya undangan ugi penderek penganten ingkang kaula hormati. Sepindah semonggo kula lan panjenengan sami tansah angunjukaken raos syukur dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Katitik wonten ing siang punika kula dalah panjenengan sami tansah pinaringan sehat wal afiah zahiran lan batinan, saged anyeng kuyung daupipun Mas Riki, Mas Rika Riki, Mas Riki Rika nggih, kanthi mboten wonten alangan setunggal menapa. Sedaya kala wau namung maunahipun Gusti Allah Subhanahu wa taala, pertolonganipun Gusti Allah taala, monggo kita syukuri kanthi wasan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Salawat salam mugi konjuk dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita derekake menggah sunah-sunahipun iku perintahipun. Mugi-mugi kula nambang sami kagolongaken umatipun Rasulullah ingkang pikantuk syafaat min yaumil hada ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, nyuwun ngapunten mbok bilih kirang trapsilo anggen kula ngadeg jejer wonten ing ngajengan panjenengan sami. Awrat menapa kula kasoro krasoroyo nggih menika amasrahaken pinanganten saking panjenenganipun Bapak Edi Sujanto, piyambakipun boten tega badhe matur. Mila nyuwun saraya dumateng dalem, mugi-mugi sageta pas napa ingkang dados welingipun kala wau dalu ngaten. Pertama inggih menika angaturaken salamipun Bapak Edi Sujanto kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi sedaya warga mriki tansah pinaringan sehat wal afiat, khususipun inggih menika panjenenganipun Bapak Juri Santoso beserta keluarganipun. Kaping kalihipun inggih menika Bapak Edi Sujanto amasrahaken keng putrinipun inggih menika Mbak Arika putrining Wahyu SPD, dipun pasrahaken dumateng keluarga besar Bapak Juri sekeluarga, khususipun dumateng Mas Witsandi Riki Vidiansah Eskom. Alhamdulillah pinanganten sekalian secara pribadi sampun mantap, sebab ipun apa sedaya sarjana. Mugi-mugi
jumbuh kalian sarjana ini pun dipun paringono bahagia dunia dan akhirat. Allahumma amin. Kaping tiga ini pun para bapak, para undang sedaya, nyun ngapunten mbok bilih saking pangombyong penganten kirang trapsilo, kirang sopan, nyun pangapunten kang sak kata-kata ipun ugi sak mangke mbok bilih sampun purno acara menika, kulo utawi sedaya rombongan badhe nyun palilah inggih menika nyun pamit saking dalam riki ngantos dalem pun sowang-sowang. Mila mekaten nyuwun pangestu mugi-mugi sedaya pinaringan slamet. Widodo mboten wonten alangan lir sami kala menapa-menapa. Allahumma amin. Mekaten para bapak, para ibu, para rawuh sedaya napa ingkang saged dados ingkang kula aturaken. Mugi nyuwun ngapunten menawi mboten galap gangsuling atur kula. Sepindah malih nyuwun pangapunten Bapak, mbok bilih wonten kilangipun sedaya kalepatan saking sedaya pendherek panganten. Mila mekaten kula akhiri billahi taufiq wal hidayah wa bi ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selajengipun langsung kemawon inggih awit mangke palreman badhe kahibur kalian duo Jo, nggih, Jo Klitik kalian Jo Kluthuk pramila. Mereka langsung kemauan monggo dipun tanggapi nggih ingkang kepareng nyalirani biyanipun Bapak Juri Santoso Sagotra Warga kasalan biyanipun Bapak Dembang Suyono dumateng biyanipun Bapak Dembang monggo sasana Pandhayawara kawulaturaken nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa binasta'in ala muridin jawatin wa salatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum bala in kafartum inna adzabi lasyadid. Shadaqallahu adzim. Alayah amma ba'du. Hadrotal muhtaromin sagunging para alim, para ulama, bapak kiai, ibu nyai, bapak haji, ibu hajah ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab wahyuning ilahi ingkang satuhu kawula taati. Ugi dumateng sagunging para pepundhen, para pinisepuh, aji sepuh ingkang satuhu pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur ingkang satuhu kinabekten. Ugi dumateng sagunging para pangemban, pangebeting praja, para satriyani nagari ingkang minangka dados pandam-pandam ing kawula dasih ingkang sinubuh sagung ing pakurmatan. Mliginipun katur dumateng panjenenganipun kadang pisan inggih menika panjenenganipun Bapak Edi Sujanto Sarimbit, Ibu Dwi Koraningrum ingkang tuhu pantes tampi pakurmatan. Ugi dumateng sagung ing tamu sedaya kakung Sumana Putri. Mliginipun ugi katur dumateng pangombyong penganten Sarimbit Mijil saking laladan kauman ingkang satuhu bahagia mulya. Langkung yen sumangga panjenengan sedaya kalau dherekaken tansah ngunjukaken puja puji astawa puji syukur kunjuk wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng-paring sih kanugrahan dumateng kula dalah hantika sami. Katitik wonten ing rikalenggan ingkang sae punika kita sami saged ngabiyantara marak sowan silaturahim sesarengan wonten dalipun Bapak Juri Santoso Sarimbit Ibu Purwaningsih nderek angestreni dawuhipun pinanganten Sarimbit inggih menika Mas Bagus Pit Sandi Riki Bidiansah pikantuk putri inggih menika Nimas Ayu Areka putri Ning Wahyu
kanti kawontenan widodenir ing sambikala kalis ing rubida wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Pramila syukur kita sami monggo sesarengan kita ikraraken kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat sesalam juga tansah kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tuhu kita ajeng-ajeng sapatipun milih kita gesang wonten ing alam dunya ngantos benjang wonten ing yaumul kiamah. Sagunging pepunden para pinisepuh para tamu undangan sedaya ingkang tansah kawula mliyaken wonten kalihan menika panjenenganipun Bapak Juri Santoso Sarimbit Ibu Purwaningsih ngaturaken ahlan wa sahlan bihudurikum ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng lenggah wilujeng pepanggihan ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene napa wonten ing kalihan menika panjenengan sedaya sampun kasdu rawuh wonten ing dalem mriki. Mugi-mugi kanthi rawuh panjenengan sami estu dados amal kesainan ingkang tundhonipun tansah pikantuk piwales wonten ngarsanipun Allah Taala kanthi piwales ingkang sak murwatipun. Wondene salajengipun mbok bilih anggenipun nampi sagunging tamu sedaya. Wonten sedaya kekirangan samudayanipun awit kirangi pakurmatan, palenggahan, pasugatan ingkang sedaya kula wau kirang nuju prana penggalih panjenengan sedaya. Lumantar kawula ing mriki nyunaken pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ingkang salajengipun wonten kalenggan menika kawula ugi tenang genah hanampi pasrahipun pinanganten sarimbit mijil saking laladan kauman. Wonten kalenggan menika mbok bilih mboten sisip anggen kawula nampi kawula ngaturaken salam taklim. Pramila wonten kalihan menika kala tampi kanthi dangangi penggalih kanthi kawula ikraraken ngalaika wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Semanten ugi kawilujengan rahmat saha berkah ing Allah Subhanahu wa taala mugi tansah kajiwa kasirira tumanduk dumateng panjenenganipun Bapak Edi Sujanto Gotra Klawangsa sumrambah dumateng sagunging tamu sedaya. Ingkang salajengipun kala wau ngaturaken pasraing penganten sarimbit pramila kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Pinanganten sarimbit kawula tampi kanthi danging penggalih lan mbok bilih bab panggulawenthah ing mangkinipun monggo sami mat sinambatan mbok bilih cumondhok wonten ing dalem mriki. Panjenenganipun Bapak Juri Santoso Gotra Klawangsa badhe paring panggulawenthah murih sainipun. Lan mbok bilih cumondhok wonten ing dalem kilen wonten ing kauman kala masa burung dumateng panjenenganipun Bapak Edi Sujanto Gotra Klawangsa. Ingkang terakhir kala wau nyuwun palilah pamit. Pramila mbok bilih mengaten panjenengan sedaya badhe ngersakaken ngundur mboten namung nderekaken sugeng ngundur sugeng kun tindak mugi-mugi kondur panjenengan sedaya manggihya widodo nir ing sambikala ngantos dalemipun sowang-sowang. Mekaten anggil ngaturaken minangka sulih sadaya panjenenganipun Bapak Juri Santoso Gotra Klawangsa purwa madyangga usana kathah cicir kuciwaning atur kawula nyuwun lumantar isih agunging pamten ingkang sak kathah-kathahipun. Akhiripun wallahu mafiq ila aqwami thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agunging panuwun kunjuk dumateng Bapak Tembang Suyono. Di selajengipun monggo menika ingkang dereng foto kasun foto baik keluarga ingkang saking Manuk Siman lan keluarga saking Kauman nggih. Perlu kawontenaken bilih menika sinengguyung kalian tata rias pengantin Roisa Rosi ingkang mijil saking sekaran ugi gemini pro audio rama fotografi lan ugi sinengguyung kalian kadang-kadang samudra budaya siwalan. Selajengipun ugi ngaturi kamunan bilih mangke dalu samun ngantos supen monggo tirakatan wonten wisma Bapa Juri Santoso wonten ing laden Jalan Merpati mriki nggih RT 3 RW 2 Desa Manuk Kecamatan Siman. Tadi jih menika mirsani ringgit wacucal kanthi spektakuler
Nggih, sarengan dalangki Eko Kondo Prisdianto mijil Tulungagung lan ugi mangke bintang tamu Cak Percil CS. Ngaturi kawuningan bilih mangke dalu gebyaripun lampan wayang badhe mundhut babaring lakon kula dereng ngertos. Urung dikabari. Ayo jo duo monggo. Karo kowe wong ayu najan saiki kowe wis ado karo aku nang di panggonmu aku mung eling kowe kok koyo ngene ora bisa tak laleke jero atiku saben turu aku kelingan esem lan kuyumu rasane tresno sing ana jero atiku nganti kapan kowe isih ning uripku Mas Joko lho disepesakan untuk ya. Para tamu undangan dan juga terima kasih untuk keluarga besar dari Mbak Rika dan juga keluarga besar dari Mas Riki dari Jakarta, terima kasih. Dan juga masyarakat Siman Sayangipun ya. Tentunya masih di bulan Idul Fitri kita mengucapkan Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mohon maaf lahir dan batin. Samudra Budaya Indonesia. Tukang dahaku
pindah rono we Mas Gusui yeah, kene ya. Ayo mai jembar kok. Ah pindah kene. Keluarga kene ya iso mirsani, keluarga sini iso mirsani, sini ya mirsani. Iya oh, ya kene. Sebelumnya kita ulangi lagi ya Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah berkah barokah kagem panjenengan sedayanipun. Mugi-mugi ingkang rawuh kula dongake panjang umur Allahumma. Kula dongake kathah rejekinipun Allahumma. Amin. Mugi-mugi awet momong anak putru sedayanipun Allahumma. Amin. Mugi-mugi sing dadi bakul akeh batine Allahumma. Amin. Sing dadi pegawe ndang munggah pangkate Allahumma. Amin. Muga-muga sing urung iso munggah haji ndang munggah haji Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Jan awake dhewe melu seneng ya, Mas. Melu seneng, Jo. Ikut bangga. Ikut bangga nderekke beliaunya Pak Edi. Pak Edi sinten? Pak Edi. Ini Pak Juri. Pak Edi itu yang lah nah, itu Pak Edi. Pak Edi. Okay. Lah sing tak duding iki besane Pak Ju Pak Edi, Pak Juri ngono lho. Nah, Pak Edi, Pak Juri. Pak Edi sama Pak Juri, Pak Edi itu besanya ini terus Pak Juri. Oh, sing daleme kene. Sing daleme sini Pak Juri. Oh. Nah, ini daleme Mas Riki. Iya, iya, iya. Mbak Rika kono kauman. Bapaknya Pak Edi kulino Pak Edi. Mancing. Iya. Ngono. Tak dudai aku ki karo Pak Edi kanca ngene kok. Lah Pak Edi ki entuk sawape saka Sunan Kalijaga mulo dadi Sunan Jaga Kali. Mancing terus. Pak Edi sehat nggih? Alhamdulillah Pak Juri sehat nggih. Amin. Bantu, Mas Riki, Mbak Rika sehat selalu nggih. Alhamdulillah. Iki sing saudarani judu. Iya. Antarane ulong wong ki di ngene ketok jodoh ki saka asmane wis wis ketok kaya aku harus sampean lak jodoh tok jo klitik jo klutuk klitik klutuk iya iya ketemu jodone kaya beliaunya Mbak Rika pikantuk Mas Riki wis jodoh Pak Edi kalih Pak Juri wis jodoh jodoh padha ini engko Mbak Rika karo Mas Riki engko bengi ya padha apa munggah medun mlebu metu iya tiba tangi mula kuwi kanggo parlampita wong bebrayan muga-muga Mas Riki Mbak Rika dadi temanten sing sakinah mawadah warohmah amin samu Beto. Barang kuwi temanten kekarone yen adi kan duduk pujangga nggih dadi yen ngle pitutur karo temanten kekarone iki tenan awake yen ndelok kahanan dina iki wis dadi pitutur kanggo temanten kekarone tenan kok Mas tenan saka pasunggatane sing tak tampa ki mau iki mau apa-apa ditokke deloken pladene sak menumbane iki sak menumbane pladene cepet-cepet cikacakut teko wae bakso metu terus sego metu es metu padeng metu saking cepete panganan rutak pangan diundur nek nang pawon wis lah sampean kurang cepet kok rumangsamu tapi aku wis sok ndelok saka apa sing dadi pasunggatane dina iki mau ana sego pupuk ana bakso dhisik bakso iki patuladan kanggo temanten kekarone Mas Riki karo Mbak Rika betul bakso ki mau tak delok pentole papat kok mbok itung iki ngapa tok papat lho papat iki saka tembung iki sasmitane wong Jawa yen dadi temanten kekarone kudu eling papat kiblat lima pancer tegese kaya Mbak Rika sing adoh-adoh saka Sumarata tiba ning kene paribasane kuwi ya kudu sraung karo tangga teparone sing ning lor kidul etan lan kulon. Oh, dadi pentol papat iki. Pentol papat iki panggonan. Parlampita. Kudu ngerti papat kiblat lima pancer. Kudu sraung tangga teparone sing ning lor kidul etan lan kulon. Semono uga Mas Riki, yen mundur ning gene Kauman
ning gone Sumarata ya kudu Serawung karo tangga teparone sing ning etan lor apa kidul lan kulon. Kulon. Ya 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 ya. Lima pancer ki sendoke ki mau. Tegese apa lima pancer? Lek wis etan kulon ki diserawungi lima pancer harus bisa membahagiakan dan menghidupkan keluargane dhewe. Apik apik apik. Sawise ngrasake pentole Pak Juri kok omongmu iso kaya ngene. Dan pentole Pak Juri asin ora apa. Wera sembrono, bapak ini ngeman-ngeman kaya mboy. Asin tapi pas. Pas ya, pas, pas. Ya, iya, ya. Iya. Duduwe mas. Duduwe, wah. Iya, jambong. Kok bisa nyombong? Saking oke. Iya, iya. Iki ada ming bakso tok mas. Apa nih? Ada meneh darane sego pupuk. Iki khas Ponorogo. Sego pupuk. Nggih. Pupuk sego. Sego ki saka tembung se karo go. Se ki saka tembung selakno seliramu kuwi Serawung karo dulur-dulure bojomu. Tegese wong ki hidup berumah tangga kuwi yo bukan menyatukan persamaan tapi menyatukan perbedaan. Bener bener. Dadi Mas Riki yo kudu Serawung karo keluargane Mbak Rika. Mbak Rika yo kudu Serawung karo keluargane Mas Riki. Mbak Riki. Iya iya. Go ki saka tembung gotong royong. Nek wis wong omah-omah ngene kudu iso gotong royong, mlaku bebarengan, perkara cilik ayo perkara gedhe ayo dicilikke, perkara cilik ayo diilangi. Metu ya metu wong, wong loro. Dolan ya dolan wong, wong loro. Jajan ya jajan wong, wong loro. Turu ya wong, kudu wong loro. Adus dhewe-dhewe. Lah ngapa kok dhewe-dhewe iki lho? Jenenge cilik, jenenge cilik. Wis mbok delok ta. Ngono. Kok pupuk. Pupuk kuwi apa, Mas? Pupuk kuwi ade ngerti pupuk itu untuk menyuburkan tanaman. Bener. Paribasane pupuk kuwi yen dadi temanten kekarone harus bisa menyuburkan rumah tangga. Iki lho, Mas. Ngono lho. Mas Riki, iki lho rungokno Mas Joklutuk ngandani manten pinter keluargane bubar kok iki. Ngandani pinter. Ngono. Ana ese urung mbok ulas es. Eh? Es. Enak es lho. Nggih. Iki jenenge es apa ngene iki? Es podeng. Es. Es iku dono artine. Es podeng itu apa? Mau ora nyatet ya aku iki. Lho kok ora nyatet kepiye ya aku kudu dionceki sitok-sitok. Es ki adem. Dadi temanten putri kudu bisa ngademke rumah tangga, semono uga temanten kakung kudu bisa ngademke atine wong wedok. Yen enek perkara apa wae kuwi aja gerejekan ning awake dhewe harus mencari sebagaimana solusinya. Ora dademke ati. Ora rebut bener ning rebut salah. Es ki kaya ngono kuwi. Podeng, podeng. Po. Deng. Podeng, po ki apa coba? Po ki kudu po ki padha tresnane. Padha tresnane nganti besok tinimbalan Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadi aja sok tresno ki sakwise dilinggone ning kuwade, ning kudu digawa sak besok nganti ajal itu menjemput. Datang. Podeng, deng, deng. Deng. Deng kuwi apa jaja? Deng. Asa entek iki. Wete kok es barang iki ya ngopo kok iso? Deng ki dengan kata aku cinta padamu itu harus kamu ucapkan kepada pasanganmu karena cinta ciuman indah namun tetap abadi. Dadi katakan cinta terhadap pasanganmu, jangan katakan cinta terhadap orang lain. Paribasane ora ana wong wedok ayu ning jaba kejaba bojone dhewe, ora ana wong lanang sing bagus kejaba mung bojone dhewe. Umpama ning omah ki sego pecel ning jaba enek rawon ya tetep milih sego. Sego pecel. Ning omah sego pecel ning jaba enek gule ya tetep milih gule. Nah, ora ketang sithik kudu dicipi iki. Kowe kok ora pas belas iki. Ya tetep lara lho, Jok. Ya tetep sego pecel. Tetep sego pecel. Mangsamu. Lho. Dadi paling ora Mbak Rika kalian Mas Riki iki. Nah. Es podeng. Es podeng ya kena, sego pupuk ya kena. Iya. Terus bakso ya kena. Pak Patuladan, pitutur. Awakmu apa-apa kok ngerti tok? Lah, lah, aku iki. Nyapa Mas Riki karo Mbak Rika kok dilenggahke kuwade? Mergo lek dilenggone pos kampling kaya hansip. Maksudnya kuwade itu apa gitu lho. Nah, aku ora ngapal iku. Ayo. Apa Mbak Rika karo Mas Riki kok dilenggahke kuwade? Kuwade. Kuwade iki saka tembung kuwato nyangga barang sing gedhe. Weh ya ya. Kuwade iki kuwato nyangga barang sing gedhe. Tegese gedhe iki gedhe pacoban, biyen sik bujang, biyen sik prawan kuwi urung ana pagodha. Ning lek wis ngomong bebojoan iki sok kala godha iki teko sak wayah-wayah. Yen godha teko sak wayah-wayah, kuwi wong loro kudu ngrampungke. Kudu siap. Kudu siap. Aja dilandari dengan emosi yang tinggi, tapi kudu bisa nglandari apa jenenge ngladeni kangge ati kang adem. Loh.
pinanganten sakembaran Mas Riki kalian Mbak Rika dilenggahkan wonten ing damparing keprabon dipun agemi busana tata cara wonten ing Surakarta hadiningrat ingkang arupinipun cemeng ireng ireng ki insyaallah bebojoan dina ki disekseni pematamu sing rawuh ireng ku insyaallah bebojoane bakal langgeng lho ya iso ta ngawur kene iki agemanipun dipun paringi kalung inggih menika kembang kantil mergo klek dikalungi kembang turi karo sambel pecel alah nyapa kok gawe kembang turi karo sambel pecel iki lho kembang kantil iki saka tembung muga-muga Mas Riki kantil ning gone Mbak Rika semono Mbak Rika ya kantila ning gone Mas Riki. Mas Riki pinanganten kakung dipun agemi keris sebab menapa dipun paringi keris? Mergo klek duwe tulup kaya Joko Tarub. Keris iki lho. Keris iki disengker ora iso dienggo iris-iris. Wah iya. Kape dening kembar mayang. Kembar mayang. Enek lho. Enek mau temu yo nggae kembar mayang. Kembar mayang ki nek bebojoan aja lali madhep mantep nindake sembahyang manembah marang Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kembar mayang nggih menika awujud saking janur. Janur jan ki pelaku nur ki cahya dadi temanten kekarone oleh pepadanging donya insyaallah dadi ratu sedina raja sewengi. Januripun dipun pulas wonten wujudipun keris. Keris ki menggak-menggok bentuke dadi temanten kekarone harus siap menghadapi lika-liku kehidupan. Loh. Ayo, apa nah? Salajengipun wonten janur ingkang dipun bentuk kados kupat. Kupat ki saka tembung ngakwa lepat, dadi yen bebojoan ki kudu menutup lembaran yang lama dan membuka lembaran yang baru. Wontenipun keris lan ugi wontenipun kupat lajeng janur dipun bentuk kados manuk. Manuk menika nduduhaken yen Mas Riki kuwi ndi manuk. Aku giyeting omonganmu wis ora apik ngene iki. Wong wis ular-ular apik lho iso teko kono ki ya apa. Sumpah duwe. Janur nika. Bu aku muni manuk bu ngguyu. Guyu aku kono seneng dolanan. Manuk kuwi miber. Gambaran filosofi. Manuk kuwi miber sak nggon-nggon. Dadi Mas Riki dadi presiden rumah tangga kudu miber sak nggon-nggon golek pangopo kupo, pangupaya jiwa dinggo nguripi keluarga. Wontenipun janur awujud keris kupat lan manuk dipun tancepaken wonten satunggaling debok. Enek lah kayak nggih debok bareng. Debok. Debok kuwi saka tembung engko lek Mbak Rika wis deb, Mas Riki ndang bok. Ngono ae bentang bar. Kok gendang bar piye? Ya angkrek mulek kon dindi ya. Jengkaripun temanten tumuju wonten ing sasana Palenggan kadhasari nggih menika terop. Eh? Terop. Terop. Enak. Lho ya nek kapayungan nggih menika awujud terop. Terop. Terop ki tir ki dari bahasa timur itu tir terang-terangan. Dadi wong lanang karo wong wedok kudu jujur, ora leng ngapusi. Rob, robohkan hati yang buruk, tumbuhkan hati yang baik. Waduh, kok ya iso ta kowe. Alah, sak temu-temu lejo sing penting bayaran aku wis. Ora kok sing penting bayaran. Ya. Kasengkuyung Pendhere Agung inggih menika ingkang kasebat tamu. Eh? Tamu. Ini ya tamu, saya ini sing lenggah lah tamu. Tamu ki hurufe TAMU. T. Teko. A. Arab. M. Melu. U. Urun. Jadi tamu ki teko Arab melu urun. Bisa disebut tamu. Jadi tamu teko Arab melu urun. Urun dongon dongak nih temanten kekarune, dongak nih bapak lan ibu e. Muga-muga orang rubi do apa-apa. Tamu ni pun lenggah, wonten kursi. Enak. Kursi, we tau tak golek nih kisah enak. Kursi ini buahan aja. Tamu ini pun legah, wonten kursi. Ayo. Kursi, kurang osite aku ya moh yen kui duduk dulur lan kadangku. Tegese tekore niki ora tegese beliaunya iki sing rawuh ning kene iki mesti gelem mergo iki srawunge apik. Ora golek musuh ning golek kanca, golek dulur. Lho. Kursi iki kurang osite aku mau teko yen piantune kuwi ora apik. Wah, apik lho awakmu ya iso. Leh, sak temu-temu. Kapapak dene wontenipun pahargyan hiburan campur sari. Campur sari? Nggih. Okay.
Rego klek diwehi talilan malah kekepaten kok. Wae mbok gowo jenenge Pak Juri sithik to. Campur kuwi. Campur sari. Campur sari. Okay. Campur ki berbagai apapun jadikan satu bisa yeah. Dinamakan universal. Yeah. Cari ki isi. Dadi sak isi-isine beliaunya sing rawuh ning kene iki ora mbetak-mbetakne ana pejabat, ana petani, lan uga ana sing sepuh, ana sing nom, nyawiji dadi siji dongane apa mung siji muga-muga temanten kekarone dadi temanten sing sakinah mawadah warohmah. Alhamdulillah. Temanten kakung paring asma Mas Riki. Riki menika saking tegesipun apa kuwi? Riki ada dua suku kata ri karo ki. Riki rina wengi tansah ndedonga marang Gusti muga-muga dadi jodhone Mbak Rika ora bakal keguh karo wanita liyane. Ki, kibarkan sayapmu, kibarkan benderamu menjadi presiden rumah tangga agar rumah tanggamu menjadi keluarga yang harmonis. Ya apik lambemu. Iso-iso tak kuwi. Kuwi yo pinter ngono lho. Mau mbok ndang ngomong ngono kuwi. Lah yo nyenengke tenan. Bocah. Apa-apa kok iso. Aku rumangan bakso lho Jo iki. Ingkang putri paring asma Mbak Rika. Yo. Mbak Rika. Ri. Ya. Ri. Mau rimu tak gawe lho Jo. Loh ini sama-sama rinya. Rikis kok. Dari arti rindulah kepada suamimu setiap hari. Kok ya bisa toh Jan, ya ampun kak. Katok. Ya ampun kok toko katok barang ini loh. Kaki karep. Oh, dadi gitu ya? Karepe bojomu, seliramu kudu bisa ngetutne wong lanang aja sok seneng digandoli, ning diculne sementing positif. Sok kalau wong lanang lek dikekang tenanan sok kalau mbedal. Tenanan kok mas tenan. Ibu-ipun utawi ramanipun Mas Riki menika paring asma Pak Juri. Pak Juri. Juri kuwi apa? Wasit. Kowe kok tak tuwotok untumu tenan lho kok. Pak Juri. Iki ki awake dhewe tanggung jawab timbali mergo kok bengi ra iso kok. Ayo Pak Juri itu asmanipun Pak Juri jujur. Asma Kinarya Joko. Jeng isini-sini lho. Enggak. Bapak ki piyane alus, alus lembah baik. Mana? Piyantune lho meneng e. Ha iya. Ireng piyantune ireng lho. Pak Juri. Juki jujur. Nggih. Ki anake sapa ta jeneng iki? Jujur. Ringkes. Weh. Jujur to ringkes. Ringkes, tidak banyak kata, sedikit kata tapi bermanfaat bagi keluarga. Alhamdulillah. Garwanipun Pak Juri. Mbak Purwaningsih. Pur kuwi apa? Pur kuwi sadurunge wah. Purwaningsih. Purwaningsih. Waningsih. Ah, pur kuwi apa? Sadurunge wan, wan, pur wan. Nek wan wis ana? Ning ngancani. Nek ning wis teko? Sih, nglumpuk. Kuwi diwaca apa? Purwaningsih. Maksudnya dalamnya buwar Purwaningsih iki lho. Apa? Enak. Ada apanya? Usus, usus. Namanya itu lho. Wah, kowe iki jan kaken ngombe pil cengoh apa? Kok iso? Kaya Pak Juri mau mbok oncek. Iya, iya. Lah Bu Purwaningsih iki oncek ana. Oh, kocul kaya jan iki yo. Napa? Kon ngoncaki buruan diantemi Pak Juri lho aku. jenenge. Wah, bocah ki mbleset kok iso. Bu Purwaningsih coba. Bu Pur. Ah, itu. Wah, jan. Bu Pur ki biasane nek ning angkring aku. Kaya, sego sijie kurang. Kuwi sego bakar ki nggonku padahal wis gedhe lho. Bu Pur ki lek dar 2 bungkus lho. Aku lek wis sehat to piyine. Aku lek ningali Bu ning sehe karengan bojoku aku. Ayo seger ngono kuwi. Bojoku mbiyen tak rabi iki bodine kaya Mbak Rika cilik ngono. Lho saiki? Bareng tak rabi wis kaya buning sih. Berarti ayam. Ayam piye? Akhirnya tak kon diet to. Nduk, diet to. Balikno kaya mbiyen. Balik kaya mbiyen aku yo kangen apa jenenge zaman dahulu. Nggih, okay, nggih. Okay. Akhire diet alhamdulillah. Terus piye Mas? Awake sik mu cilik. Jo. Sukses ya. Sukses awake cilik tapi ndase pah gedhi. Tadi anggar foto keluarga kaya katen bat ngono. Lah iki yo ngawur kok rumangsamu. Ning cintailah istri iya, apapun iya. Bentuknya. Iya. Karena Mbak Rika sama Mas Riki sudah mempunyai semboyan tu tiga ur. Apa kuwi? Siji jujur, loro akur, telu nyedulur. Iya. Insya Allah yang selalu ditanamkan beliaunya. Mula awake dhewe wakil saka panjenenganipun Pak Juri. Awan iki dhewe suwanana piyayi Siman. Iya. Ya sak gaduk-gaduke klungsak-klungsu melu wudu ning kepiye carane adhe kudu iso nunggoni Mas Riki. Heeh no, pokoke adhe paring panglipur. Iya no. Muga-muga
para tamu sing rawuh ki ya renaning penggalih. Amin. Panaso hawane tapi tetap adem atine. Atine, insyaallah iki ibu-ibu ya barokah. Amin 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 ibu. Ngene iki siman ki nggon pengaosan, bo tenanan. Aku iki ning Ponorogo ki seneng kok, Mas. Aku dhewe aja meneh ke awakmu masyarakat lokal. Aku ki sing ada-ada komplita rene ki lek mersani ibu-ibu ki seneng kuramu. Lho kepiye to? Lah aku rene ki mau lah iki sak red ki ta. Parfume wis koyo cah nom. Apa? Kene iki Waminsu. Sing mburi iki mak slek aku wis mambuyan. Rexona ngene. Bos aku salah jejer salaman karo salaman karo budhemu. Heeh apa? Remason. Wis sepuh panas ngene wae. Teng ape-ape utuk. Panasane. Mbak ngambil satu, Mbak. Ngambil satu coba tak karo. Mas anu nyuwun larase pilek, Mas, coba. Baik. Dok kene, Dok. Kowe iki ket mau kene rodok. Sini sini. Sembarang. Nyanyi. Perene jane wis ora becek dandan mulih kon nyangoni. Mangane oke. Gelungane dadak njaluk bayaran. Ya kene. Masyaallah. Pipun. Lah kok gelungamu mbangir irungmu pesek. Kesedot gelungane apa? Rada-rada. Asmamu sapa, Dok? Bareng ate kok ra ketok pucuk karo bongkote to anu ja. Mula ya sinden ki ya sing apik ngene iki. Body-body sing membak Hana ki ya ngene iki. Nggih, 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 Pak. Oh, Kak, sini tuh piyai budaya, Mas, ora sah samar. Ewuh. Iki larasi pilek, Mas. Larasi pilek, Mas. Tembange apa, Dok? Coba. Idepmu kok apik pesene ndi? Niki? Iya, iya. Pesene? Kok maksudnya enggak kelihatan ide pasangan. Tumbasnya di, tumbasnya oh gitu. Di. Tumbasnya di mana? Belinya di mana? Nek bojone iki ben tuku ngono lho. Heeh, bojoku takon tuku dhewe. Oh, tak kira didamel Mas e dhewe. Ora, bojoku dhewe tuku kleru. Ning gone kleru napa? Tuku ning napa? Ning gone apa ki online lho. Ning gone aplikasi Lazada iki. Lazada. Lazada. Lazada iki lek tekone apik, tekone iki ndelah ora cocok. Lazada ngono tuku kae. Kowe iki nek omongi mbok sing apik. Tuku idep ya ngono, tuku idep bojoku langsung 6. Lho lho lho. Ngono ya dipasang kabeh. Terus dikek ning ndi? Nggih, ya ngene, lelek masang kualik. Dadi ora ndengate ora ngene, dadi ndingkluk ngene. Dadi anggere mlaku koyo korden ngene, dadi mbiyak iki. Lah bojomu duwe mata ta ya? Telu kok sitoke ning kene. Rumahmu pikulo iki kok. Ora, ya Mas lek seneng tok. Seneng. Sinden ki nek nuwun sewu, Mas. Iya. Nek mata uang luar negeri iki ngene iki. Apa iki? Iki cara iki apa? Cara mata uang luar negeri. Apa? Dolar. Artinya? Dodone melar. Iya. Uangnya kita sabar. Apa? Oh, terakhir. Nek sing iki paling ndak rupiah. Artinya? Rupanya cantik, pintar, selalu beramanah. Amin. Ya, amanah? Sita, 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 sita. Eh? Sita e. Kui... Mata uang di kui peso. Peso ki... Mata uang Filipina. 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 Artinya apa ki? Peso, lading, lading. Nyilet gulumu ya, Cak. Peso ki sapa saka tembung pe ki pepet suki sulat. Dadi senajan nyambut gawe tetep seneng sulat. Tetep eling ibadah. Iya, iya. Nek sampean dudu dolar, dudu rupiah. Aku apa aku? Sampean pound sterling. Wah, iki dhuwur kuwi saiki. Apa? Artine? Pound sterling ki potongane monster rai kaya maling ya sampean. Lah ya maling ning gone ledalah. Ngono. Ya, tembange sing kepenak ya, Dok. Tembang apa, Dok? Mas aku gaweke anu, Mas. Lelo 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 lalo. Ah, sesuai karo agamamu ya, Dok. Nggih. Ape-ape. Aduh, kok keringetan to, Dok? Sampai aku iki. Ya monggo diusap. Aku lek tamu ngene iki aku seneng tamu. Loh, si tamu iki nek urung jame, Mas, urung kondur. Tamu iki sing nyeneng ning aku. Dadi berbagai macam karakter tuh ada di sini. Nggih, nggih. Manuk. Oh, Manuk. Desa Manuk. Oh, desa Manuk. Manuk nggih kecamatan. Kakunge kaya ngejak demo lho. Oh, desa Manuk. Desane Manuk kecamatan Siman. Siman. Nggih, nggih ngapunten, Pak De. Ngapunten desa Manuk kecamatan Siman. Siman. Kira-kira aku seneng budine iki lho. Piye? Anake nangis di wedot to. Ngene cepet. Ayo, cuk cuk. Delok Pak Jo lho, delok Pak Jo. Lah kok emoh to? Emoh, emoh. Tak kon mimi Pak Jo lho. Sama ini yang ngono ngemi anaknya tawa-tawa nih. Pak, coba dong. Ayo. Mas Santi, moga ya digaweke. Sinambi poro-poro tamu agung lenggah. Wonten tembangipun aja digunteni. Coba dong, siapa ki? Siapa apa jenengmu, Dok? Nindi. Eh? Nindi. Kowe wedok bringosen to, Dok? Niki pasangan no. Wong wedok ki yen bringosen. Lho api lho ngawur ewe ki. Malah ngene ki rabinen. Dadi sinoman-sinoman nek ketemu cah wedok bringosen kuwi dirabi.
Karena apa? Bulu yang di dekat mulut itu biasanya karakter wanita sing ora seneng lamis, ora seneng buka aib rumah tangga. Nah. Oh, kena getitian. Lho iya. Iki. Ndi. Cah wedok nggon bathuk iki rambuté kuwetel ngene iki. Lah kuwi harus dirapi. Karena sosok wanita yang rambutnya itu banyak di kepala, ini biasanya bocah pemikir. Pemikir manajemen keuangan rumah tangga. Pinter itu bocah. Bagus itu. Ih. Kuwi apa? Nggon alis tempuk iki rambuté. Nah, apik kuwi kudu dirapi. Bocah wedok lek alise kandel kuwi dirapi. Mergo apa? Alise anding mripat. Bocah wedok lek alise kandel kuwi tipe wanita sing tidak mata keranjang. Oh. Dadi iya. Wong lanang ganteng iki paribasan, "Aleh, apa sing ganteng bojoku?" Ngono. Biasa. Pinter iki. Tapi kocok. Aku meling kanggo Sinoman, lek ketemu bocah wedok kentol iki ulu tok kandel kuwi aja dirapi. Lho, lah nyapa? Banci iki. Aku kabineng dhewe kuwi kok iso. Aku kisinan ndenge nek telu ya aku. Baru samu. Ayo Mas Adi gaweke aja digendeli coba. Eda. Sinambing laras kanca-kanca samudra budaya. Wateng tembang kon aja digendeli. Halo. Ayo dong. Sing kepenak ya. Sing sayur, sing rukun. Mohon perhatian, mobil nomor polisi AE 1280 PO. Mohon digeser. AE 1280 PO. Mobil Panther, mohon digeser. Aku yotip wis pancen dadi nasibku tak suwun marang liramu aja tapi lungsi ing atimu. Ojo di godeli. Moga teman dari pun dipun ngerti. Bang kaca kembang kedele kenai gelapan lape tapi dewi sekalian. Menikah saking pemuda-pemudi Merpati. Nanti minta tiga lagu. Rasa Bali, Rai Soyo, Kanggo Kowe Tetek Ati. Dari pemuda-pemudi Merpati. Moga teman-teman sekalian mangge Romo lan Ibu Kakandi wonten ing sasana pagelaran Jawi. Kanthi menika dicara sampun paripurna. Pangendali dicara Rian Satrio ugi Roisa, Rosi, Sekaran Siman, Tata Rias Penganten, Rama, Fotografi, Gemini, Pro Audio, Sambut Kebudaya. Ucapan selamat sore, sebah nuwun, katutup kadewasan, Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemudi Merpati minta rasa Bali, kangen kowe Rai Soyo tetek ati. Yati yo, wes pancen dadi nasibku.
kamu ojo tadi runti ingatimu. Jadi kondeli bang kecai kembang kedelai kelai lepang lapi hati gawe yen pancen digarap di gundeli saka tembung lagon iki diaturke lan muga-muga ngaturake para tamu kang katemben kundur mugi-mugi mboten-mboten alangan. Amin. Ngantos dalem piyambak-piyambak. Ah, ingkang baku ya. Kula lan Mas Jogluthuk lan ugi sedoro. Sedoro so pitik menika. Sedoro iki. Lah ya tak omongi to. Kula sedoro. Lan ugi kanca-kanca kadang-kadang campur sari samudra budaya ing samangke nderekaken panjenengan sugeng tindak sugeng kondur ngantos dalam panjenengan piyambak-piyambak inggih. Nelaken gung panuwun doa pangestu panjenengan kang sampun dipun paringaken dumateng keluarga Bapak Juri Sarimbit ing samangke mugi-mugi pinanggih rayu lajeng widodos dayanipun. Nah. Look into my eyes, you will see what you mean to me. Search your heart, search your soul, and when you find me there, you'll search no more. Don't tell me it's not worth trying for. You can't tell me it's not worth dying for. You know it's true. Everything I do it for you. Look into your heart, you will find there's nothing there to hide. Take me as I am, take my life, and I would give it up. I would sacrifice. Don't tell me it's not. I do it for you.
I'd do it for you.